sional mantap unggul rapi iku dadi sarana maju bangun praja ambangun bebrayan syukur makmur gemah paklon cinawi tulus kang tinantur murah kang tinutur pipuh kuncara nagarane santosa ngrungkepi saloka setungguh kaduk senyari bumi aman mring swasana kalis ing rubeda konstitusional pranatan prayoga mantap ing tekad manunggal setya unggul martabak luhur kawibawane rapi kang katuluh sengsem kang amulat nyata mahanane Sukoharjo makmur konstitusional mantap unggul rapi iku dadi sarana maju bangun praja ambangun bebrayan syukur makmur gemah paklon cinawi tulus kang tinantur murah kang tinutur pipuh kuncara nagarane santosa ngrungkepi saloka setungguh kaduk senyari bumi
swasana kalis ing rubeda konstitusional pranatan prayoga mantap ing tekad manunggal setya unggul martabak luhur kawibawane rapi kang katulung sengsem kang amulat nyata mahanane suka karja makmur